Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai melek wayangan terus arah bablas gue nih, madamis. Mampir sih nukok isi dan Rafa. Rafa ini seneng aja bluder mbak, tapi sih coklat. Tenan, lo. Aneh. Kamu masih sampai di mbak? Wonasri. Iya Wonasri tuh. Terus tapi moro. Oh sebenarnya tapi nggak bapak mana ada. Pesen apa? Gratis. Iya tak kian aku yo kayak gratis. Paling ya ada potongan kan loh kayak. Oke, tapi itu apa? Saya kanu coklat. Tak tanda aja. Hah? Tak tanda aja. Saya coklat ngono. Rafa seneng aja coklat soalnya. Anak emak itu sukanya coklat. Apa? Susu. Ya kui rapopo. Mayo. Cari iki. Heeh. Kok enggak ada kayak aku. Aku mau mangan nasi jagung. Wes. Apa ne? Wes. Halah dengaren biasa mau juga jenenge ngono kok. Kenapa? Gayamu tadi soteng yang ngono. Ya tadi soteng. So-so. Apa tumpuk-tumpuk? Gudi. Apa ya? Beli apa lagi gue? Kupeng gajah. Kah. Terang banget. Roti sing besar lagi apa? Masa roti sisir besar lho? Sisir besar. Dita, sisir kita? Bisa. Ini kita? Oke, lipat. Sisir lipat juga besar lho. Kaya ini. Sik, sik. Oh, di Elsa, tak tahu mana Elsa aku. Elsa siapa? Elsa Num. Ini kita isinya lima kayak gini nih. Mau lima di kota. Rasa apa? Kita campur aja. Yang ini di kota. Gak tambah lagi toh. Ya. Wes oke. Apa? Apa toh? Lah kae apa toh? Iku Rafa siji, iya toh. Terus karo Mae siji. Bu Yuni, Mbak Indah. Terus Elsa. Seperti hidup dewe lah ya, pokoknya Mbak Vie. Penting sing coklat ki kayak nih yang. Siapa jenenge? Rafa. Rafa seneng ada coklat guys. Sebenernya 37 pieces, misal Hayo, Soy Sayang, Kenapa Sayang. Bantan 400 ribu. Apa? Coklatnya udah tak kasih tanda. Iya. Membernya ada. Oke guys. Sus. Apa? Anumu apa? Kok teh? Kunir asam. Jamu. Sencil ini rekau pira? Enak apa raya? Mau berapa? Satu pake kunir asam sencil. Expire tanggal 14. Kembaliannya yang tanggal 11. Oke. Okay. Thank you, thank you. 13.000. Oh ya, yes. Benar. Oke guys, sampai jumpa nanti guys. Bentar. Terima. Aku Tilana. Semangat, semangat. Kita sampai di Madamis. Aku kok paling gede Madamis kur sak jam tok guys. Soalnya waktune mau mepet. Ki nyelakne sedilut. Begitu deh terus engko pulang masang dekor. Delok ngecek dekor ning anu ning dikit sini. Ning anjuk. Masang bunga-bunga habis itu turu kono terus ngerias esok.
besok ki ngerias guys aku. Neng nganjuk seperti itu bestie. Semangat golek duit guys. Oke, makasih sudah menonton ya guys. Oke, sampai jumpa lagi nanti sama Mae. Dadah guys. Oke guys, bertuku ayam gepuk Nurten. Jadi pertama ya, umbelnya dilapi deh. Umbelnya dilapi deh, umbengnya. Umbengnya. Kita lapan nih. Gak gelem. Gak gelem sama mak timbel. Ayo tuku kanu, tuku kostum badut ngunui mak yo. Iya. Ngamen ngono. Ah. Di sini kok untel-untelan sekali. Kok iki rasane urung tentu sing delok akeh. Sapa ne? Delok umum iki gak akeh. Oke, gone sampean sak pateni yo. Wes. Kuwe. Wandang gak, Mek? Iki aku sak menit tok iki. Ayo, Nek. Wes kon neh lah mangan. Tok iku kuwe. Oh, beda konten kok. Iki tau delane kulo di shooting. Dalan. Pamerkan di Ngawi kalau kita punya. Punya apa ini namanya? Tuk gua apa? Tuk apa ya? Tuk apa main. Oke. Oh. Sangat ruwet sekali jalannya, sangat guys. Sangat ruwet sekali karena jalannya bolong kok. Oh, nganu. Lampu merahnya mati. Wah. Taman Jati Kusumo guys. Oke guys, terus nyampe rumah guys. Duh, kok mana sih? Ya Allah, nih nama mana ya Allah? Tak malah tak parak parak. Nih coba yang mana coba? Wes rasa, mah aku mah adem nih gini, pegah aku. Kok? Nih pak deh. Petang kilo. Petang apa? Lampunya tak pak no. Nih, lampunya kurang guys. Kurang wes. Pipi lah. Makan dulu, makan ayam gepuk. Ayamnya digepuki lho iki, guys. Wah, nasi koyo gerobok sing enak. Ya Allah. Ayo gantungan aku ya. Aku
gak sama anak kau kayak dulu. Gak gede aku. Duhai senangnya teman-teman. Sing kesel sing remang. Yo jos mantene anyar suwun nang kelonan lha sing kesel sing remang. Lah piye lah kok. Kaya sing wong kudune ngono kok. Memang kita undang dulu. Ki sing disuwek ki dheweke ngene iki paham. Kayak dhek makmu. Lah mau kene. Sok e. Lah kene to. Iso kae lho. Wes karo. Kok yang mambu ya kucing ini kalian cepu? Nunggu cepu ya Rua. Mak kono kamu melok cepu? Iya lah, cepu lah kono. Nek wis kuwi kono padanan. Sehingga nek anu ku lho jembatan ku wis padanan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kayak lo segini. Gue lagi kalau cewek aja. Sekar, aku sakit di air, aku kelemu. Bayon. Kecilin pak. Oke Google, kita kecilin sih. Guys, saatnya kita pulang. Iya nih ya Allah. Tuh. Mbak Wiwit nih loh, kalau Mbak Lala. Eh, wes. Hei, zoom kok. Bisa orang bani loh. Kau tak kayak nih. Ardi, Pak Endut. Mbak Luki, Mbak Win. Pak E, mantok sih. Salim sih karo Pak E ayo. Mbak Luki, Mbak Sopo gak menang. Cukup lagi. Pak, mantok sih. Mantok sih ya Pak. Dadah Bapak. Oke, sama-sama. Jiran pun tutup toh. Tak sanggup sama kita ya. Amin. Amin. Mak ayo ya. Dadah. Ya. Sorry. Nggih. Dadah, Pak Dut. Dadah, apa nih ya, Pak Dut? Tuh. Mbak Lode. Jangan. Jangan. Ini balik kondi Tommy. Manusiku. Ini balik kondi. Mas Demes jalur pura. Jalur. Mampir Tommy. Mampir dong. Kemana? Ming mampir dong. Kiri mampir gunung apa? Ya Allah. Kau mampir karena bawa yopo. Bos. Eh. Eh, minta tanggapanmu dek bunga ya, minta mampir. Duit ujar jaran Tommy. Nggak lagi kanu, lagi apa pesugihan lagi teko. Iya. Tapi itu banyak nek, kanu nek. Jilung kas kowe ngono tak rebok ne. Wes lambemu. Lah demi iki karo sarine moh iki. Kegelem kowe yo jarine bae. Ngono. Ya. Ya. Wes jaga kesehatan. Sakne. Guys, Randi Pak Randi Mbok. Sakne Randi Pak Randi Mbok, guys. Mas Soso Yami, sehat selalu, murah rezekinya, lancar rezekinya. Anu terima kasih orang baik. Wes matur suwun. Gak boleh tak? Sakne jayeng Randi Pak Randi Mbok sakne. Oke. Kepenuh dengan panganan tok digawani ton Mbak Lala, Mbak Wiwit. Yalah tandem-tandem ning kok guys tenang ya. Oke, sudah sampe biyan iki lho. Ki sik kae. Stai start kene apa? Ditunggu karo Mak Damis ben kono yo dimakem karo Mbak Endah, karo teman-teman tim super. Yes. Dulur akeh kanca akeh ngene lho guys. Mari ngirono aja.
Oke, guys. Terima kasih saya menonton ya, guys. Habis ini aku engko jibok ke Bunga Segar, terus baru langsung bablas ning Nganjuk, turu kono sesuk ngerias isu sale. Oke. Kasih. Oke, guys, OTW, guys. Wis bar kabeh. Lagi mulai kok ngrimak damis. OTW apa nih sing perlu digawe iki? Se. Lha wis serius TV pesan? TV wong liwate kono anu lho iki. Dungaron Tawarejo. Yo. Karek kendali Suki, guys. Arep turu kono. Anu guys lali aku. Lemek gue turu guys, gue jaga nih nenek gue nongki orang enek gue. Oke. Lampu-lampune apel wis digawa kabeh. Sing loro cilik-cilik kae. Jenenge lampu apa? Lampu bener-bener sing anyar kok. Kan enek 6 to kae. Kae kono. Hah? Kok iso iki? Jumpul-jumpulne kono to. Iki kebar mayang anu ya. Iku sik kembang barang iki. Kebar mayang gak iso to kae kono. Ora suki barang iki. Iku kok ngisor kae tengah. Suki kene ngarep ya wong papat iku. Kayak tengah. Lepo anu. Susui sawi. Aku wae kotruk. Aja nangis. Aja nangis. Kuwi lho, apa bener sing mau kita tinggal iki. Aja nangis. Berarti gak sak paket iki. Tak aku wis setengah ae. Nganu dote susulno to ben gak nangis. Ya rusuh mau kita tahi. Lah wong papat yo mamulan. Mamur gak? Gilem ora? Aku ae kok. Iya to. Lah aku sugih ngesakne ngene ning ndi mulih. Ning guri to. Lah mulih iso, mulih. Iso. Mulih ning guri kabeh. Guys. Gak enak kok ngarep, sing kok ngarep kuwi kerja sopir tok. Nek gendut gampang taleni dhuwur ngene aman kok. Hah? Dianu. Apa bebas ning guri ning ngarep dhewe. Ning guri kabeh. Ning guri sing limo. Diyetne lebar. Iki mung udane ben. Terus kita oke. Joke tok tak kaya anu sih. Kuwi kena. Joke tak. Udane iki. Udane durus ketok iki. Lha iki lho. Telesi ngaruh emperane. Angin. Tak telepon neng kok lak. Wis OTW iki ngono lan. Mung tak bantah lho OTW kok nganu kok gerek gambar gerek suarane pada motor aku ngono. OTW. Ora anu lebune mobilmu ta. Kerokan piye Pak? Awak sak utuk gatel. Lihat turun ning karep. Terus takon gulek njaluk opo iki? Uyah mek gula ning pawon berang sak ember. Lho, wetri uyah mek gula. Jadi piye wedi? Eh, nak gulek gak piro? Awake sak kujur iki lho. Kok wandel gatel. Iya. Ndak ngantuk ah. Oke lho paling sae. Beden. Anu wis. Bosine ora. Iya. Kok pindu ah lho. Pindu ah. Eh, pedae kek kono lho, ana ndi to iki? Heh, pedae kek kono lho. Kene. Sesuk pasang apa gak? Gak. Oh, sok ben. Pasang apa? Sesuk cepet-cepet iki. Oh, gak. Mas sesuk pasang apa? Remel iki. Sing ning arep brebek, pasangane tanggal piro neh, Mate? 11. Oh, 11. Bukan kok kono bablas mesti yun. Oke. Lebokno kono lho motore. Peh, malah pedang ning arep mobil. Piye to cah iki? Peda motore lebokno omah ngono lho. Emper. Lah melok kena to, Ed. Hah? Melok. Padahal cilik celuk Mas ya. Eh, Ki, pengin numpak peda motor dhewe gak iso? Gak iso.
tuku nganu iki lho, apa sikil pasan kok Mbah minum lho enek iki. Dadi rasik dhuwur yo. Tapi jajal. Sing anu dhuwur tapi sing gedhi sing nganu iki lho. Sing roda 3 iki lho. Gedhi lho. Menak to. Uncek lo ya iso. Toto ro nyoper. Lho, heeh tapi kan malah cilikan uncek to karo kowe iki. Uncek sak mene ku kok iso kok malahan. Kowe iki dawa iki termasuk iki pedo tawane pedo radul kaya. Iya to. Tapi dhek gak gelem berusaha. Kesenengane kok nemplok. Ade. Enak nemplok lho. Iya to. Dan bak dulu, Bay. Eh, sik tak telepon mung jere wis OTW kok rene sore pedo motor. Adul sak mung. Iya to. Ngapus ya OTW. Ngapus iki lho. Heeh. Wong OTW kok ana sono pedha motor kok ngapusi iki. Ayo kita makan ning anu lho ya Kingko ning gone gone Pak Tommy ya. Ini opo to aku melok? Melok apa Pak nek melok? Lagi ora padhi gak gelem begak lho tak tinggal. Nah gelem ya wes dah. Ayo Pak melok mana gone Pak Tommy kono kok nyapu iki? Cuk. Ndarnar. Lah jerene. Halah yo karo dolan-dolan arek ki opo ning omah ngono lho. Anu iki nang tengah ae. Kowe nang tengah ae cilik iki. Eh dhisik. Eh dan, Pak. Mik mama ya, Dik. Mik mama. Musirah. Eh, Dik. Burijok. Mas bermayang. Burijok lah. Saya juga ke OTW, guys. Sumpah nang anu.